dari Seko toli-toli. Seko? Seko toli-toli. Gudi mesti. Loh. Bapak sampean. Perindah. Ya setetek-setetek aku iso. Aja kayak susu demek-demek. Demek-demek ya, Pak. Demek. Ojo ke susu, demek. Ojo kesusun Aja kayak demek. susu demek-demek. Tor monitor ketua, anggota mau lapor ketua, kondisi lagi gacor ketua. Seneng ketua aku. Panas melaku, orang gawa payung. Kale bisara, sama ane nempung, Surabaya sini Madiun Jakarta dan Dah, bar nyawang TB karo gandul butek-butek terus nyawang bening ngene iki ya semangat. Nah. Sampean ngene iki ya aja nyalane kula. Ana bening kuwi mergo ana sing butek. Iya. Nek Mbak Elisa campur sing bening ora ketok ayune Mbak Elisa. Oh no. Selamat malam Mbak Elisa. Sugeng dalu macange Yulimbo, sedaya para rawuh lan kepolo BPSDM Bapak Tunggul lan sederek sedaya mawon. Boten kepolo. Kepolo iki apa to? Kepolo iki kaya ketonyo, kaya kepalu niku lho. Iki bener kabeh. Kepala. Nek kepala jangan dijawabno kepolo. Nganu Mas TB mergo Mbak Elisa iki terah keturunan saka Sulawesi. Saking Sulawesi. Ya. Sulawesi. Sulawesi. Contoh SDM ora tekan ya iki. Sulawesi karo Suwal beda. Suwal dikatok cilik. Sulawesi kuwi daerah ndelok ning Google Map ngetik Sulawesi buka metu. Google. Ya. Angge iki aku Google kok diketek. Ngetik itu loh. Keteke siapa Mbak Elis? Ngetik itu. Ketik. Ya. Ketik kok ketek. Type. Ora padang tak wambung ya iki kenal. Ya awake dhewe harap maklum mergo iki saka bapak ibuke saka Sulawesi. Sulawesi. Tepatnya di daerah mana, Mbak? Kuwi nggon tengah. Lho? Bapakku seko toli-toli, Ibuke ibuku seko lambelu. Wow. Lambemu. Lambemu dhewe ngono kaya Lambelu. Kuwi nama daerah. Oh, lama daerah. Lho mboten bapak dari Seko toli-toli. saka Seko toli-toli. Gudi mesti. Loh. Bapak sampean Ya Pulau pancen gede itu daerahnya rodo gede. namanya Toli. Jawa itu T karo TH rodo benten. Benten. Beda no, benten beda. Benten. Ya, itu ilatnya rasa diluntung. Toli-toli duduk tol. Benten. Toli. Wis iya pokoke li mau ya. Dadi bapak Toli renek. Toli. ya itu wis Mbak Elisa rasa gagas TB karo gandul sik. Angel lah. Apa yang diucapkan untuk PPSDM Mikas ulang tahun yang ke-60, Mbak? Pak Tunggul rawuh pasti Oke, ya. Pak Tunggul. Sedaya jajaran. Sedoyo jajaran ingkang lenggal lan mirsani pagelaran ringgit wacucul dalu menika. Wacucal ora kok wacucul. Nek wacucul iki coplokan ngene iki. Wacucal kuwi kulit. Wacucul, tau culi pisan wae malah. Ngono ya ora trimo kan, padha kan. Ya wis aku oleh pantun yo. Boleh, Boleh. siap. Mau cari rape lek pantun. Kuwi sing ora apik iki gandul karo TB nek kowe Diperindah. Ya setetek-setetek aku iso. Siap. setitik Setetek sakit. Setitik. Ya setitik Nek iku. setetek-tetek itu koncone Pak Eli mau. Setitik, sedikit. Ya. Ayo pantunnya apa, Mbak? pantune Ya, sa. melaku golek elas. Cakep. Rencanane arep tak pangan. Cakep. Ki wong porobot. Wong Sulawesi mangane wesi. Sakarepe pantun nih bagian Oh, iya. nyarep ngajenggon ngajengan nih sakarepe. Ya. Pengaji. Ulangi, Mbak. Wah, ndredeg aku. Ulangi, Mbak. Alon-alon, Mbak.
Mlaku-mlaku golek elas. Mlaku-mlaku golek elas. Iya. Cakep. Rencanane arep tak pangan. Rencananya arep tak pangan. Ayo do sinau ning PPSDM Migas. Mergane ora bakal entek nganti akhir zaman. Wah, hebat. Karena PPSDM Migas adalah pusat pendidikan, pelatihan dan sertifikasi bidang minyak dan gas bumi. Bener. Nek adewe duwe kaya SDA, sumber daya alam, kuwi UTK yo kudu meleti. Utek. Wah, Ya, aku maksudku itu. aku suwengi karo iki setruk aku sesin. Ngomongi ra cetha belas. Tapi jo nyepele lho Mbak Elis. Mas yo ngene iki yo pinter canggih. Aku pun ki yo tau tak komputer SDM ku yo dhuwur lho. Oh tenan. Lho, nyun sewu Pak Sigit Iya. itu adalah sarjana seni. Isi aku kok ITB, Institut Bandung. Iki yo kok gone IGD. Yo piye yo? Iki mbahmu lho. Lah jare agek mulai. Poso iki teh. Iki Mbak Elisa gelar S2, Pak Sigit juga mau mengambil S2 kok Yunes. S1. Lah awakmu S piro? S2. S1 kademen kok S2. Kok rodo lho. Mau seneng. mengucapkan apa Mbak Elisa? Nggih, pokoknya kula nderek mangayu bagyo. Anggenipun embal warso kaping gangsal doso langkung sedoso. Kok ya dipedhot-pedhot nyapa to iki? Piye, piye, Mbak piye, Elisa, Apa? ya ampun wong ayu. Pripun? Sih, Nek apa? ngartikno angka 60 kuwi nek dijawabno aja kok 50 dosa 50 langkung sedoso. Apa itu? Nek 60 itu ya swidak. Mana ada ranto koyo ngono. Sekarang dari 1 sampai 5 itu punya bosok kromo semua. Enten Onten setunggal, kali, tigo, patang, Sekawan. sekawan, gangsal Ini apa bosonya? 6. Gak ada enem. Enem yo tetep boso ngoko. Kromonya gangsal langkung setunggal. Nek 7, Niku gangsal langkung kali. 3, Gangsal langkung tigo. 9, Gangsal langkung sekawan. nek 10. Gangsal langkung segangsal. Sedosa. Ha iki. Kok ya panggah kleru to. Lah iki nek takok alamat iki sing ngrungokno iso judeg lho. Ngerti nyuwun sewu Pak, ngertos daleme Pak Tunggul, alamatipun Gang Unyer, nomoripun 50 langkung gangsal langkung sekawan. Iki yo akeh lho. Dawan kok iso rumah. Kedawan iki yo 6 yo 6 pitung. Pancen budayane wong Sulawesi karo awak dhewe sing ning Jawa ki beda rek ngoten to. Betul. Iki dikenalke sekalian. Nek nggone Blora ki gudange seni dan Gudang budaya. seni, betul. Lho jati diri ning nggone Blora ki luar biasa lho. Ketoprak, barongan, wayang, Komplit. tayub. Tayub. Nek ya. wayang sering nderekke. Ya. Barongan yo tau ngerti. Kosidah. Lho, wah yo kulino ning nggone Jogja enek. bagian- Gus Miftah. Ah, Lho, ketoprak sakit, Mbak. ketoprak. Tahu itu makanan kan. Lah, ya toh, Makanan yang kleru ada toh. bakmi, tahu, ada kecap, sama kupat. Mbak, Dunungno be ketoprak iki apa kok? ketoprak ya apa? mlebu Sampeyan ketoprak apa? Itu yang makanan ada minyak, tahu, kupat. Sampeyan tak sawat Sampai gelungan iki kacang. lho, Mbak. Eh, gak melok. Kuwi gelungane Melani kok arep kok sawat. Ketoprak Ndah neok itu- Melani tergundul. Bukan makanan, tapi ketoprak itu sebuah pertunjukan seni yang dibalut dengan gamelan. Seni drama sejarah, Lah, legenda-legenda. betul. Oh, teater klasik. Nah. Coro Jowo. Nah. Oh, paham. Saya nganggo tok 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 Lah. tok tok. Ora kok tok niku wong tongklek. Ketoprake tok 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 tok. Contone be. Lah engko digandreng be. Ya Oh. ketoprak digandreng. Ki babar, Apa, babar seni. sebuah lakon apa? Apa yang menjadi? Mungkin nyun pangapunten. Apa? Iya, Iki iya. sejarah. Karena ini PPSDM Migas itu juga sejarah. Iki nggawe sejarah Candi Prambanan, Bandung Bondowoso. Wek, Jos, saya napa mboten? Oh, manut aku Masuk. Kok kauke ngerti ceritane apa ora kakek tewapuk pisan iki lho. Ketoprak panganan nang Bandung kok kamu jadi Roro Jonggrang. Oke. TB dadi Roro Moto. Loro, Pak. Aku tahu paling cocok jadi jennya. Piye be? Rupamu Kowe dadi jine ayu. be, piye be? Aku seneng. Alah. Aku jadi Lah kowe pengen dadi apa? Bandung lho. Ya wis mergo aku ki magang manut, Pak. Kowe dadi apa, Dul? Nggih kula anggota Jin. sing urung enek. Kowe jin.
Jadi ceritanya itu bapaknya Roro Jonggrang, Ya. Prabu Piccolo kuwi kan di Prabu Gupala. ya Ora kuwi Kang Mase. Mase. Kang Mase Jonggrang Prabu Gupala. Lah Bandung kuwi lagi arep nelukke Ah. Wonosegoro dadi perang. Mati Nah, Gupala. Prabu Gupala mati. Terus sampean petuk aku teko ning Taman Sari sampean terus ngerangkul aku, ngambung aku, tapi aku cocok gelem. Alah iki ora ngono. Pripun to Pak niki? Siare Pak, siare Pak. Kentongane gore-gore. Ketoprak wangsit gumelar iki wah. Iki Iki nek ora dipraktekno mung cerita gak paham-paham iki. Roro Jonggrang iki aku teko Gandrung iki. Bandung. Aku mau enggak? Aku mau enggak? Gelem. Kowe kok Ora gelem gelem, ae iki lho. ora gelem. Rumahsaku kono ki arep gugat Kang Mas mergo mok pateni, ngono lho. Gak gelem. Gak gelem kene iki kok gelem tapi enek syarate. Syaratnya kon gawekno anak 1000. Candi. Candi. Candi kok anak. Penakan. Candi. Oh ngene tak share sik. Kene nggon ketoprak cepu nggon ketoprak lho hati-hati. Aku dadi apa aku? Jin. Jem mosok ganteng ini. Gelar gebyar. Jadi Rusak. Rusak. Oh sik disiarke. Kuwi iki lho macamu yo kliwat. Nganggo kathok kok bolongan siji monggo loro. kakake sempit. Iki lho sing bolongan sijine monggo buntut nyok. Kira ge butuh to. Ora. Beti siarne Pak Sigit sih. Sugeng pepanggihan malih kalian ketoprak Cakra Budaya. Dalu menika mendhet lampahan Roro Jonggrang. Bintang tamu dalu menika ingkang marakani Roro Jonggrang nenggih Mbak Yu Elisa. Apa kuwi? Mercon Pak. Kosek mercone. Gumaya. Kaya ketoprak tempuran. Kulino melu ketoprak Jiyono. Anu, mercone anyar. Bandung Bondowoso katindakan dening sederek Andi TB. Ibu dene bintang tamu Mas Gandul dalu menika kadhapuk dados ula. Ganteng iki eman-eman aku. Kepruk prajurit Pitoyo CS. Emban. Ketoprak nek nyarke emban ngono. Emban. Lila CS. Kados pundi gancare lampan Roro Jonggrang kula aturi mirsani ngantos purnaning lampan. Duar. Ketoprak tenang. Wes suwe anggonku lumampah wonten ing wanci Panglo. Cakep. Ora pantun iki. Ora patut to. Ketoprak kudu rasa. Tak kira pantun. Ya rada lirih, luruh. Wes suwe anggonku. Wes suwe anggonku lumampah wonten ing wanci. Wis ini ning pojokan kono ya. Ruruh kuwi ora kok ngono. Wis suwe anggonku ngenteni ana ing Taman Sari. Kang Mas Kupala apa wis kelakon numpes para prajurit? Prajurite Bandung Bondowoso. Kok saya deg-degan yo atiku. Ngono lho kok. Iya. Ah, Wis iso sa? Sakit. Oh ya, iya aja lali lho ya. Ya. Wes suwe anggonku mlampah ana ing Taman Sari. Apa ya Kang Mas Prabu Kupala wis rambung anggone numpes para prajurit. Iki Pak Tunggul,
Wonten kamar kosong, Pak. Meh ngopo kowe? Arep tak pisan wae Lah mau bola bali. Ya masih ben kenes pisan wae. Kowe engko teko terus gandrung Asmaradana ya. Nggih, Ngono. Pak. Apa ya wis kelakon tenan numpes para prajurit rasaku kok kaya dek-dek sir koyo ngene. Wow. Jonggrang. Aku datang Jonggrang. Aku bengi arep berhoi. Tok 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 tok. Ana swara tanpa rupa capet-capet ora katon. Sopo kowe? Mas. Kowe kuwi kok Mas. Aku toh, rumah aku sing nyuting. Aku Bandung Bondowoso. Bandung. Hei, Apa sing merakake kowe iso teko no taman seri kene? mergo sepet-sepet saune mentah. Cakep. Diempet-empet saya ra betah. Suasanane kecekel. Jograng. Ana caraka data sawala padha jayanya menenga ndang minggata. Ketoprak omonge taktuk-taktuk. Eneng gilirane. Oh. Lah Kok niku engko. ngenteni iki drama dulu. Oh iya ra. Ngono kok arep dadi juragan toprak. Oh iya. Tuk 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 sampe kepala. Jograng Digandrung. bengi iki kowe gelem ra gelem kudu leladi karo aku wong ayu. Nadyan. Slendro slendro. Wes, slendro ra dijak ngono kok. Pelok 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 pelok. Slendro. Slendro mawon. Nadyan. Rukun Islam Eh. kang lima puniki TB. dalem. Kuwi bawane pepeling. Ya, Nadyan. Oh iya. Sampean role apa piye? Ora. Diam. Diam. Sampeyan iki ngedep-debok wae, ora Iya, usah delok. Nadyan wujud temong peksi. Aja ke susu demek-demek. Demek-demek ya, Pak. Demek. Ojo kesusu, demek. Ojo kesusun Aja ke demek-demek. susu demek-demek. Tor monitor ketua, anggota mau lapor ketua. Kondisi lagi gacor ketua. Seneng ketok aku ke iya. Ora. Ya Allah, tolongin Roro. Ya Allah, jagalah Roro. Ya Allah, jaga Roro. Ya Allah, sehatkan Roro. Keri. Yo ngono iku sing tak jalo Jonggrang. Ojo jual mahal, ngerti? Nganggo basa sing indah, ketoprak gandrung sing apik. Jonggrang Apa? tambanono atiku suwengi iki Jonggrang. Kenapa kok aku kudu nampani adikmu? Mergo jagat tepung gelang anggonipun Kakang Upadi wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ana liya ya mung kowe Jonggrang. Eh. Guyune aja akeh-akeh. Aja guyu iki paling ora nek Bambangan ya ping 3. Papat wae. Mula saka kuwi apa isih ana papan panggonan ing atimu kanggo nandur ing katresnanku? Ora ana papan panggonan kanggo nampa kadresnanmu. Sebabe apa Jonggrang? Hehe, Jeneng wong tresno,
kuwi kudu seko moto medon nono ing atos. Iki Ati. ati, iki ra trimo ning ati. Bablas Jograng. Karo nembang, Mbak. Kok iki, Pak? Gawe rong. Durung medal. Suwi lah ngantek ngantuk lah. Jen iki engko. Iki sik adeg-adeg gandrung kok susu metu ae. Gawe tali ning bronto. Manut ya wong Ojo ke ayu. susu, ojo ke susu. Ora apa-apa. Mojok-mojok ya ora apa-apa. Ojo ke susu. Aku saya wedi, saya. La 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 la. Ve. Sumu Pak, sumu. Ayo buktekno dulu kuwi suwanten. Alus manis yang semae buntu. Kaki. Iki lho ono butok, Dek. Fotoku mbok simpen wong ayu. Ya ngono ora apa-apa nek tresno ngomong tresno. Anu Pak, amit Pak. Ketoke kok wedi karo ambuku, Pak. Pak. Minyak wangi, Be. Duk prangkung bo. Jonegoro. Kemudian Baygon Elisa, Nggih, sing nembang Elisa. kula Nah. mawon nggih. Elisa, kowe umpamane gandrung karo aku nembang mrene sa. Lah dicontoni. Nah, ngene. Nek gandrung karo TB ngene contone ngene. Alus manis nang Ngene penak Be, alon ngene. Benten nggih menawi kalian panjenengan Pak Dalang. Lho beda. Duk prang keliru tuwek lah ya. Ya ampun, sorry Budhe. Sing enom akeh ngapun malah sing kothot mau. Iki lho makarepku. Wasa minggon kunglana. Jonggrang wong ayu. Maluto rene nyedak orene wong ayu. Ngati korono. Karo aku sik lho. Lah potonganmu malah kaya banci. Lah tembang adengatku suwi lho. Golek isi podang jenar. Kang sere kok. Geser barang. Lalu. Ayo wong ayu. Bunga hengatiku. Jonggrang kuwi lho gue ora ning kupangkon ngono. Biasane ning kursi pantai. Oh, di kursi pantai. Iya. Mau duduk kalau di kursi Pantai. Oke. Kursi pantai kono tak jejeg. Kursi pantai jepaplang ngaten niku Pak. Ora tau ning pantai jenengan kok. Kursi pantai Kowe apa ngaten kurep iki. ngene to, Be? Niku jenenge kursi kayu. Oh iya ya. Nyandeng bisa dadi tombo. Jograng kaya-kaya atiku wis rasa ngempet apa kang dadi karepku. Yen tak gawe cara halus kowe ora gelem leladi karo aku, apa kudu tak rudo paripeksa nggih? Apa kowe ora duwe rasa? Apa kowe ora duwe rasa Bandung? Sebab Kang Masku wis mbok pateni ana ing Wonosegoro. Ning kowe wani-wanine arep ngepek aku dadi bojomu. Mban. Kaya ketoprak tempuran. Asik. Asik. Bukas. Manut dadi bojoku. Aku ora bakal. Aku njaluk srana. Upama aku kudu dadi bojomu, aku arep njaluk srana Bandung. Kowe gelem dadi bojoku ning ana syarate. Ya, Apa wong ayu bakal tak pangestoni kabeh? syaratnya apa, Pak? Hah? Bayi sewu.
Kok bayi sewu, bayi sewu. Aku arep njaluk candi cacahe 1999. Kakean sa. Kakeh men to itu. 1.000 candi ana ing sewengi kudu dadi. Iso sangguh opo ora? Candi Sewu suwengi kudu Dadi. bakal tak pinangkani kowe. Yo tak tunggu. Sound effect. Aja ngeden-ngedeni lho, Pak. Allahumma lakasumtu. Wa bika amantu. Lah kuwi jine ya ora teko malah minggat. Lah kok iso diwacana apa kuwi? Lah mantrane piye? Mantra Jawa. Yen ing tawang ana lintang cah ayu. Aku ngenteni sliramu marang meka ing angkasa nimas sun takokne pawartamu. Janji-janji aku eling. Rungokno tangan. Pit kopat kapit. Head sandal head. Pit kopat kapit sandal karet jenenge jepit. Peso mlungker jenenge arit. Sendok kayu jenenge supit, dalang rembang jenenge sikit. Nemplek ning kathok jenenge pecirit. Jin teko. Jin pribayangan. Aku Bandung Bondowoso teko mrene. Jen matane picek ngene. Blatak. Dalan samene ambane neraki Bandung. Prah. Jen, Ana apa kowe kok nekakne karo aku? Jun, Kualik. Aku njaluk Sing woh sing kono. Lah yo kene halus suarane. Kualik. Jun. Yen ana wigati Bandung ngomong. Yo, Jen. Kualik. Bocah ra mudeng. Jen pun kualik ini pun Ora kualik posisine kualik ngomonge. Cangkeme. Ora omong. Ya Allah. Bandung. Kowe malah apik ngono cangkemmu. Kualik nadane dialoge. Tak timbali ning ngarsaku mergo iki aku njaluk sabyantumu Jin. Ila dalah. Kowe njaluk apa bakal tak turuti Bandung. Calon bojoku ngersake candi cacahe 1000 ning sungi kudu dadi. Kowe sapa ora Jin? Aja kuwatir kuwi mung gawean kowe. Matur marang aku kowe butuh semen karo pasir pira? Ya aku buta ya ora kuli. Kok iso semen karo pasir lho. Ora butuh ya? Lho ya buta wis. iki suwengi dadi. Aku njaluk sabyantumu wing nganti resok jangkep aja taken dosa tak rabi. Tenono kowe Bandung. Hei. Tulung Bandung iki piye iki? Kukuruyung. Urung wayahe kok wis ana jago kluru. Ngaten, Pak. Bandung aku pamit, Bandung. Bandung. Piye? Wes krungu swara petok-petok glu-glu yuk. Petok kok petok-petok.
kuwi tondo. Pitik kuwi petok-petok. Ya, Kok petuk-petuk. petok-petok niku kuwi tondo nek iki wis srengenge arepe medal. Warepe takbiran. Srengenge arep medal. Candi cacahe 1000 wis kelakon tak pinangkani. 1000 tenan. Hitungan yen ra percaya. Ya, tak hitung. Setunggal kali 3 selangkung dasar. Kalih likur 7 doso atus. Wah, iya angel. 790 sangang. Ki. 890 Ki, sing kene, sing sangang. kene. 980 Eh, 990 sangang. iki mang wis kliwat turung pisan tuwek-tuwek ya candi lho iki. Iya wis diitung habisan. Uduh iki sik gareng ini. 1000 cacahe kok 990. 990 kurang siji hitungen. Wah iki lho mari ngentekno bahan. Coba. Patunge kegeden sandine. Mulane semene entek ning kene. Ah, tak gu. Wah, iki ngentekno bahan iki. Pancen nyoto kurang siji Bandung candine. Dadi kuwi ra gelem dadi garwaku. Ora. Jonggrang. Perkara kurang siji wae kowe nolak karo panglamarku. Titenono jonggrang kanggo jangkepi candi sing akeh 1000 ora ana liya ya mong kowe. Kok aku iki lho. Melok apa ora 750 lho. Melok mek ngene tok wae lho. Aja 750 to, Bebe. Bro. 800. Ora tapi. Pas tok langsung jreng ya. Berarti pas aku tok ya Dadi gone. sampe apik ngene terus jreng. Oh iya. Kanggo jangkepi candi sing akeh 1000 kurang siji ora ana liya ya mong kowe. Jrek. Entuk candi anyar. Ayo. Iki mau Wis piye to ora ceritane? sah toprak-toprakan wis Oke, Pak, rampung, oke, Pak. rampung. Masa malah kliwat kabeh. Bang